Koyo ngene iki prejingane puluhan tukang idir narkoba ambek obat terlarang sing kasil ditegep tim Satreskoba Polres Sidoarjo. Sak suwene 12 dina, kcatet ana 53 pelaku tukang idir narkoba jenis sabu ambek pil koplo iso dicekel toko pirang-pirang gondok wilayah Sidoarjo. Saliyane nyekel puluhan pelaku, nang razia Tumpas Meru 2023 iku, polisi ngamono sak kilogram sabu sing regane 1,2 miliar, ambek atusan EWJ pil koplo sing regane puluhan jutare pes. Saliyane iku, polisi yonyita montor ambek loro bronfit sing biasa digawe pelaku ngiderno narkoba. teko poro tukang idir narkoba iki loro antarane anggota jaringan tukang idir antar kota sing biasa ngiderno nanggon hiburan bengi ndok Kuto Sidoarjo Surabaya amek Malang Jare Kapolres Sidoarjo, Kombes Polku Sumowahyu Wahyu Bintoro, pihak Ega AP pilih kasih nindak tegas pelaku kasus narkoba iki. Kabeh pelaku AP diproses hukum sampai ndok pengadilan. Sauntoro saiki, kabeh pelaku kasus narkoba iki ditahan ndok Polres Sidoarjo, gaya ngelakoni proses hukum terusane. Mujianto Primadi, CTV.